pelasan tongkol khas Banyuwangi. Tapi pelasan iki nganggo cara nisun. Ayo delengen gawene. Isun nang kene nganggo iwak tongkol setengah kilo. Dibuyang erine, diirise kotak-kotak. Blimbing wulune aja sampai ketinggalan. Bumbune sontolis biawen, digerus sampai halus bumbune. Tambah ana gula abya, tambah ana ranti, mari iku gerusen maning. Aja lali uyah micine, mari iku gerusen maning, aja lali ditiliki. Lebokno irisan blimbing, mari diperesi. Blimbingi diperes mene sing kaken banyu. Lebokno iwak tongkole nang bumbune. Iwak tongkole wis kumbias solo. Tambah ana minyak goreng sak cukupe biayen, soalnya rasane meni gurih, mari ku ulet dadi siji. Mari ku pincuken nang digodhong, terus disemati ngisor ndawur. Sadurunge dikukus, iku siapno pancine solong. Meni rada panas, mari iku lebokno kukusen sampai mateng. Nah, iki pelasan isun wis mateng, aja lali diwadah piring meni ayu. Meni tambah ayu ditambah godhong kemangi. Ambi irisan tomat. Wis dadi kayak pelasan isun, gancang rawe cobaan hang penasaran.